Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bibu ngomong dhewe, tak bali kemana salame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'mati taufiq wal hidayah. Wa bi ni'mati siha wal quwwah wa bi ni'mati umin tawila. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Amma ba'du. Hadirin kiram wal kirama, para alim, para ulama, para sepuh wal bin sepuh ingkang sangat kula taati fatwa fatanipun 6x5 3. Keluarga besar saking Mbah Hanafi ingkang kalau hormati pada khusus Sahihul Hajjah Mbah Umi Sukwati ingkang berbahagia, Pak Fikus Suki datang panitia forum silaturahim keluarga besar Sati Mbah Hanafi hingga kalau hormati. Bismillahirrahmanirrahim. Mau ngukulam panjangan setoyo buatun lelereren buatun bosun-bosun adanya pun kita ngelihat syukur dan tak syukur wansanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kundi sampai detik niki kulang panjangan saya kaparingan pimpinan nikmat alhamdulillah sehat alhamdulillah, nikmat panjang umur alhamdulillah, nikmat kesempatan sehingga kita sudah wanda saat ini sakat sami-sami satu rahim sak telu dukeni menghadiri undangan acara silaturahim keluarga besar Mbah Hanafi yang kesekian, mungkin karena ini termasuk enggal ya. Yang kesekian mungkin-mungkin kelahan perantara satu rahim kita sasaran keluarga besar Mbah Hanafi kita suaka ingkang sakinah mawadah soya amin, kompak soya amin, anak putu Mbah Hanafi soya dapur kencang ingkang bejo dunia ini bejo akhirat ya Allahumma amin.
Bapak salam mukika khasallahu salam. Para bapak, para ibu, keluarga besar Mbah Nabi ingkang kula hormati, sadayanipun kula atas nami pribadi ucapan menaiki wal faiz wal maqbulin ya. Lantaran iki suasana masih bulan Syawal, kula pribadi sak keluarga kula mbok menawi wonten kelepatan arupi ucapan tingkah laku sikap perbuatan ingkang boten berkenan teng manah saya ingkang pernah Pak D, Budi, Bule, Adik, Ponakan, Budoyo, Kulo, ya aku ingin menjelaskan banyak saya. Mungkin-mungkin panjang lagi menaikkan kesalahan sesama keluarga besar Mbah Nabi dimohon ampun ini Allah Subhanahu wa ta'ala amin. Ya Allah ya Rabbal Amin. Para bapak, para ibu, saya keluarga besar Mbah yang telah hormati acara wonten dinten kan biasanya pun karena saat ini forum momen halal di halal bulan Syawal tunggal game di kepembukaan nomor kali ini pun itu doa bersama utawi kirim doa rupi tahlil berikhtisar ya. Datang khusus datang dapat dan almarhum almarhumah Mbah Hanafi ya. Lan sak keturunanipun ikan samu semarif wonten ke alam barzah. Nomor kali nggih menika sambutan-sambutan. Lan nomor tiga penutup sekawan lama-lama. Nah enten tapi ya. Nah, supados acara iki penuh barokah. Nggih, monggo kita buka kelawan bacaan Ummul Quran, mugi-mugi kelawan wawasan Suratul Fatihah ini acara ini sangat lancar lambatnya pemanfaat khususun datang warga besar saking Mbah Hanafi binyadi doa wassalamah bintailah wabarakatuh ya Muhammad SAW wa ala alihi wa sahabihi wa zaji wa duriyatihi wa libaiti jema'in khususlah jasati rohaniya warga besar Mbah Hanafi dengan masih bisa mewajar di alam dunia ini wa khusun ilah hajati wa hajatikum hajatnya seluruh sedaya warga besar Mbah Hanafi hasil maqasidana disahabati Rasulullah SAW Al-Fatihah A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Malik Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واغفر لي ولوالدي آمين نون بركه فاتحان kali mugi-mugi keluarga besar Mbah Hanafi dipun paringi slamet sedaya sehat sedaya saking era saiki nenten corona ya. Mungkin ditebatkan sedaya saking balak musibah bencana penyakit sehingga keluarga besar Mbah Hanafi sial sedaya Al-Fatihah A'udhu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Malik yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbif li wa li walidayya amin. Kaping tiga mugi-mugi setiap kata besar Mbah Hanafi nggih diparingi gampil anggenipun nyambut damel ya sing nganggur cek nang oleh penggawean sing durabi cek nang rabi ya
hasil dikai gampang untuk dunia dan bersama dalam akhir. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi li wa li walidayya amin. Alhamdulillah. Acara saat ini pun ingin kukirim doa arepi tahlil jika badi cukup pimpin dengan alusan As'ad Kodal Pulau Sumandang. Al-Fatihah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
la ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah, subhanallah wa bihamdihi. Yuladin subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Yuladin subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Yuladin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Irhamna ya Allah ya Rahman ya Rahim. Irhamna ya Allah ya Rahman ya Rahim. Irhamna ya salam sallimna wal muslimin, ya salam sallimna wal muslimin, ya salam sallimna wal muslimin. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa durriyatihi wa ahli baytihi wa barik wa sallim ajma'in wa khususan ala ruhi'ati wa khususan ala rumi wa awladihi wa durriyatihi ajma'in wa usuli ajma'in wa usuli lahadal maksud jami'al ahlil kubur bilal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bisyafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bi barakatu fatihati kitab wa sab'al masani wal qur'an al-adib wa bi barakatu syahri ramadhan wa munjilul qur'an wa munjilaylatul qadar bi barakatil fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin, sempat tadi wawasan doa lawan wawasan Al-Qur'an dan kalimah-kalimah thayyibah nitulipun arabi tahlil. Mugi-mugi kelawan wawasan ayat suci Al-Qur'an arabi syahadat yasin dan kalimah-kalimah thayyibah kalawau sakit yang merambai khusus bin khusus pada Mbah Hanafi wabil am umum datang duriyah Mbah Hanafi putra putine putune siji tingkang samu semarih wonten alam kubur mugi-mugi kelawan wasan kelawan alam kubur itu nasib alam rodo jannah rasukan bin Allah subhanahu wa ta'ala amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para bapak, para ibu, para jaya saya, kata besar saya Mbah Hanafi yang kalau hormati, acara salat ini pun ingin menikah sambutan. Sambutan pertama, mangke atas nama Shofiqul Hajjah, lah sekaligus pengumuman, okay. Nomor sambutan nomor kali, ingin menikah Ma'udatul Hasanah. Bagaimana yang Allah ingat dipertahankan saat bagaimana pun kita melaksanakan silaturahim, bagus rahan, dan kami sekawan bagaimana penutup kita itu acara selanjutnya pun bagaimana sambutan pertama bagaimana atas nama Sahibul Hajjah dan pengumuman kelanjutan di Madang Akhil Kabir Bapak Mita Kufuat mewakili Sahibul Hajjah sekaligus pengumuman. Assalamualaikum. Monggo kita open sami-sami sambutan asrama Sahibul Hajjah ingkang badhe sampaikan Akhil Kabir inggih menika Bapak Guru Fuad. Wassal kula sumar. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Pak sampun lah. Ono ngawur. Sing yo
Kenal lo ya? Ya, kenal lo. Kamu mana kenal orang? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi ja'alana min al-a'idin al-faizin wal mahmudin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fatihil lahi wa khatimil sabah. Nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala al haqqi wa dhikrul adim amma ba'du khatratan muhtaramin para sepupu-sepupu para asatid para bapak para ibu saudara sedoyo ingkang kula hormati sahibul hajah sekeluarga Bapak Kamil ya niki anggota semi baru semi enggal masalah ngapunten Bapak Sampurno lek dicara Arab niku Pak Kamil ngapunten ya Bapak Sampurno ya alhamdulillah kula panjenengan saya saged hadir wonten ing acara rutin insyaallah ya mugi-mugi rutin ya saben sasi Sawal lan Maulid ya mugi-mugi hadir kula panjenengan sedaya dipun dadosaken amal ibadah ingkang senantiasa saged kita panggihi wonten alam akhirat maju kaping kalinipun sholatullah wassalamuhu mugi tetap katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadirin para rawuh ingkang mulya niki kula mewakili nun sewu Pak Sampurno ya. Jadi kula njaluk izin dhisik ing acara niki kan sambutan tuan rumah. Kok moro sing disebut jeneng kula kan mboten ejong ya. Ya. Nek kula nyuwun izin ya. Perlu kita sumerapi sedaya ya. Niki sajane memang ke anu ya. Bapak Haji Lukman, Bapak Haji Kosim sama acara sambutan ketua panitia mangke ya. Kata saya sekedip mawon kula nderek-nderek pesen ya. Niki silaturahim periode kedua, pertemuan kedua ya. Periode pertama putaranin pun telas. Anak putu saking Mbah Hanafi pun telas kebagian sedanten sing derek ya. Pun telas periode ke pertama dan periode kedua niki pertemuan kedua. Pertama tasik sasi mulut niko teng dalem pun di Fauzia di Abdul Solik ya Pasuruan isa makin kedua. Niko mangke teknisnya sios di kobyok ya di undi. Dan kata saya putaran ketiga sasi mulut dan bundi tasik dari semerat makin ngerantos hasil undian ya. Pertama ingriki kula mewakili sohibul hajah Bapak Sampurno sekeluarga ngucapaken matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun berkenan hadir wonten ing dalem menika ya. Ingriki sohibul hajah mboten saged hormat kanthi perkawis ingkang langkung nedhaaken dumateng panjenengan sedaya ya. Sudah berupaya semaksimal mungkin ya niki lampun ya montene ya mila saking menika kula ucapaken matur nuwun sanget ya kaping kalihipun mbok pilih anggene berhormat dhateng panjenengan sedaya wonten halal ingkang kirang berkenan kirang nyajaki dumateng manah panjenengan sedaya ingkang kula mewakili sabibul hajah nyuwun agungipun pangapunten ya. Kalian nyambung ya. Niki wonten derek-derek sing enggal ya. Niki mangke kula nyuwun tolong Pak Haji Lukman, Haji Wasim ya di umumaken mawon peserta sing enggal yen kersane semerap sedanten ya. Keranten alhamdulillah kata sing tambah nggih. Mboten kedik sing mundur. Tapi muka-muka man paling mboten sing-singe nika ampun nderek istiqomah mugi-mugi sak lanjute niki saged banggang lintune ya.
nek kula tingali ki ambek kula rumaos kehilangan estu ten yugane bapak niku singen niku sing gak ada power gerakaken wonten acara niki nggih almarhum Kak Syifa ya. Bahkan setiap silaturahim teng pundi mawon teng derek-derek niki dipun dadosaken materi wonten silaturahim mesti disebut. Jane iki silaturahim ala bihal diomis sapa ya mesti di lebetaken ten acara forum silaturahim niku misale teng suruh. Lah teng muatan omong-omongan niku lho di sela-sela omong-omongan niku mesti di sampeake dicandak dicangking silaturahim jane diomis sapa. Niku mesti disampeake. Termasuk luwe-luwe gerakaken ten derek-derek kula piyambak ya. Ayo melok jan iki. Wulan sawal diomesi asib mesti dian. Niku di selalu didadosaken materi ya. Akhire malih koyo secara mboten langsung refleks kados iki. Malih eling oh jane pertemuan family diomahi si A, si B akhire eling ya. Malen janget ngoten lho ing-ilinge lho membekas. Mugi-mugi mawon sedaya niku ten putra-putrane Boyet Hanafi niki wonten sing saling nggerakaken ya. Lah ten putra-putrine Bu Aisha insyaallah pun kompak ya. Bahkan kalau wau pun wonten sing tambah ten putune ya. Alhamdulillah mugi-mugi mawon sedaya niku saged nderek ya. Kanten apa momenget kados ngeten iki lho wangel jaman akhir iki ya kula kata pernah ponakan sing mboten semerat bahkan pernah misanan iki lho misanan niku mumpun mboten setahun rong tahun puluhan tahun pernah dikepanggil akhirnya kepanggil niku rada ketenggingen koyo tau kenal padahal misanan kula sangen menika momen kados iki momen luar biasa spesial ini ya. Lek mboten wonten momen ngabesaken iki kula mboten jamin dalam satu tahun kepanggih. Contone mawon ya, kula teng Dek Haji Suhu, Dek Haji Lukman, ya Haji Nasor. Mpun kepanggih ini wadah teng Probolinggo ini kodok ya. Selama 6 bulan mboten nanti kepanggih. Kok umpama sak mangkin mboten acara wonten acara kados iki. Nggih, kaya-kaya bareng mesti kepanggil maling ya keranten alasan semua cemasan sing repot dadak bengek ya nani eman saja nih ya. Malah wingi niku ngapunten tapi mpun wonten niatan kajenge teng suruh dian sementara kalau minta sih kalau liwati tok saking mansak bonek ya langsung ngaler teng Gunung Lembu liya dinae Jumatan wadal itu Jumatan teng Gunung Lembu liya dinae nang suruh walai wadal itu kula mantun Jumatan wonten acara itu kepanggih keluarga kaling saking rakyat kula mila saking mito monggo saling ngingetaken teng keluarga iki ambek-ambek ya. Terus malih mbok bilih wonten keluarga sing kagungan hajat monggo tetep mawon diser misale ten grup Bani Hanafi kersane semrat sedanten ya. Lah niki keleresan ya. Adik kula Suhadi Luluk Mas Ria niki badhe kagungan hajat mantu ngondoh mantu putri sing pertama ya. Niki pengumuman sekaligus undangan ya. Monggo sedaya mundi jak hadir kersane semerat ya. Insyaallah tepate dinten Sabtu tanggal 29 Mei. Ya nggih. Sasi menika sasi Mei niki ya. Monggo sedaya anak putu buyut keturunan saking buyut Mbah Hanafi monggo hadir ya. Nam ini derek misalnya mboten wonten ketelisut danok tulisih misalnya ya monggo keranten supe buka ketelisut intine ya monggo hadir mawon derek-derek itu ngoten ya monggo. Nah niki sekedar napa ya pengumuman sekaligus undangan kan sing terakhir ya kula nyuwun bantuan Fatihah kagem derek kita penaan kita sing sak makin sakit
niki sing salah satu penggerak ten putrane putra-putrine Man Mustofa niku Dik Abdul Khalik kalian rayate Dik Tia sak mangken sakit. Mugi-mugi dipun angkat penyakit kalian Allah, dipun paringi sehat walafiat sehingga saged aktivitas kados sak derenge. Niki luar biasa biasa ya. Niki Dik niku power teng keluarga mriku sing gerakaken derek-dereke dugeni acara silaturahim niku. Niki saged dibuktekaken dengan ketidakhadirannya Dik Lek niki akhirnya kata sing boten hadir. Niki wonten sing hadir tapi lek muni gak teko blas nek para tes pun niki Agus ya. Agus niki nderek wau. Kita sama tinggal bertembung dunia. Oke, nyuwun agung nyuwun barokah fatihah ya. Mugi dipun paringi sehat, dipun angkat penyakit, saged aktivitas kados biasa. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah sepindah maling ya kagem anak putu keturunannya Bumbah Hanafi mugi-mugi dipun paringi seger waras donya wonten pandemi corona menika mboten corona malih tapi dipun dadosaken khaironah kesaenan kangge anak putu keturunannya Mbah Hanafi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Katon saking kula akhiran walafikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi mugi kelawan pengumuman kala wau sedaya Bapak Ibu saged melaksanakan ya saged utamane tentang satu rahim kula wau. Kula Bapak, kula Ibu sedaya kula hormati, kula mboten malih bilih Mbak Umi niki sakniki nggih. Mungkin para bolo-bolo semahan buat lepan Pak Sampurno ini kurayati Mbak Umi ini kok gini tiangnya saya ngewanteng nih. Mungkin ibu-ibu utama ini kerana buat nanti kepanggil ya. Jadi kalau jalan kau memakai Pak Sampurno itu tiang Mojokerto ya. Iya. Tiang Mojokerto. Alhamdulillah. Dan ini sampun wonten kekabunan. Tiang Mojokerto sampun kekabunan. Para bapak, para ibu ada satu yang ingin sambutan Mbak Dua Kasa sekaligus atas nama panitia. Kulanjur mangke maringi sedekik Mbak Dua Kasana dengan kata dua kata kangge moda bekal dere-dere sedaya keluarga bersama Halafi ya. Terus di samping pengumuman saking manisnya sekaligus disambung dan Mbak Dua Kasana pada kesempatan kali panjenengan nggih menika Abah Haji Qasim disambung langsung mangke doa ya. Ingkang disampaikan doa entuk kali sing doa ahli kubur selamat kali kelanjut doa selamat supados keluarga besar Mbah Hanafi kudani pun sama doa di ahli kubur atau doa sama dengan disambung saking kula sebagai pengantar acara buat menawi enten hal yang kurang berkenan kulon ini aku ngamputan buat banget saya dan kulon masalah mangke regenerasi ya regenerasi jadi cegah wong sing tuwek-tuwek mau sing manu kan kata generasi ini kata ya Mas Uyut itu generasi potensi tapi kudu mulai yang kan datang generasi di Arif ada dua ya. Sangat jadi kemantannya ya, jenazah lagi nggak ya, dan nggak ya, dari generasi. Mungkin si mimpin acara, atau si lain si tetua hanya mendampingi mawon kan ya. Oke, generasi mawon. Saya kula, kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, apa pasti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah ala ni'matillah wa ala ni'matil islam wa iman wa taufiqihi wa kafabihan ni'mat
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul hukm wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Amma ba'du. Al-mukarramun, para sesepuh, para bini sepuh, para alim, para kiai, para ustadz, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang sangat kula hormati. Saderengipun acara matur, kula mboten badhe mauidul hajah, nggih. Namun kula badhe muji syukur, nggih. Muji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya dipun paringi seger waras, panjang umur, dipun paringi sehat wal afiat dhahir batin, saged rawuh saged kempal wonten ing majelis majelis ingkang penuh rahmat lan barokah. Atas kerawuhan panjenengan sedaya, kula yakin lan hakul yakin sebagai duyufullah, duyufur rahmah wal barokah. Kerawuhan panjenengan sedaya, kula yakin hakul yakin yen kula panjenengan sedaya kula anggap tamuni Allah, tamu yang sangat amat banyak membawa oleh-oleh rahmat lan barokah saking ngersanipun Allah. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan sedaya dadoso nilai tambah amal ibadah kula dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ranten kula mboten mawi dhah sanes kiai, cuma ditunjuk sebagai panitia ngoten mawon Pak Hadi nggih. Mangke sing mawidah nggih Pak Hadi utawa Cak Fuad. Nggih sing mawidah hasanah kula nyamun matur suwun karawuhan Bani Hanafi. Bani Hanafi menika suatu forum yang sangat mulia, yang sangat nggih menika langkah dilakukan oleh keluarga-keluarga yang lain. Bahkan Bani Umar ini insya Allah cuma berapa anak sing ngadakaken nggih. Sepengetahuan kula sing paling gencar iki Bani Hanafi. Kados njoso pundi kepingin sing badhe ngadakaken forum sing kados menika, tapi nggih cuma maju mundur tok, mboten sakit sukses. Ya alhamdulillah karena kegigihan keluarga Bani Hanafi mulai periode pertama mulai berapa tahun kita dicak wae, ada 10 tahun nggih. Kurang lebih ngantos anu putaran kedua alhamdulillah. Soalnya Bani Hanafi ini lek kula pribadi mboten pandang bulu, mboten pandang keturunan nasab napa tegak mboten enten. Ya Hanafi tetep Bani Hanafi. Kadang-kadang aku tani, aku izin kate teko nang gone rapat keluarga Bani Hanafi karena saya lemah dalam ekonomi, dalam pawaan kula tani elek ireng sampono. Mboten wonten. Kudu siap datang, soalnya ini bentuk putusan. Terus saya keturunan kiai, aku ini apa kiai kati teko, turunan ustad. Buat ini enten asang wadun biahan Bani Hanafi, semua rata Bani Hanafi. Gawa domo, gawa nombot ini enten, pokoknya aku udah diguru, pokoknya aku soge. Aku ini punya masa, punya idola, kenapa itu diidolakan. Punya apa itu pengikut titik, ayo wis rumangsa dukur, rumangsa bangga lah apa aku di teko rono. Lek kene yo dulu teko nang aku kabeh nyembah orang aku cara kasari ngoten niku Bani Hanafi mboten enten semacam itu. Semua merata Bani Hanafi, sing tani pedagang buru mangga pake pabrik, kiai ustaz sing dadi dukun kabeh niku sami mboten enten bedane pun sampai nggih. Merasa-merasa itu jangan, itu pun memang dibutuhkan angsang ya, dan merasa mampu, merasa aku ini mulia karena keilmuannya, karena apa itu keduniaannya, buatan itu niku Bani Hanafi. Niku yang penting niku nggih, jabat nggih. Mboten enten bedane, pokoke sedoyo harus dihormati, saling silaturahim mboten dadi merata. Mpun minder sing boleh petani minder, sing pedagang minder iku minder. Mpun ngoten sedoyo sami, sing rumoso dhukur ilmune, sing rumoso punya idola, punya jabatan, waduh kaya gengsi kadang-kadang menungso niku lha ngoten gengsi. Jadi mungkin-mungkin nggih iling-ilingan iki muzakarah mawon nggih sekitar muzakarah mboten
mboten nyindir niki kula ki ampun dibayar nabi sami mawon. Memang kudu diketenaken sing jelas nggih. Lek mboten ngaten nggih ngaku-ngaku tok, ngaku-ngaku paling ini paling ngoten ini insyaallah muga-muga walaupun kasar kula nggih dados tamba, dados hidayah dhateng manah kula panjenengan sedaya. Nggih kula kinten namun pencerahan mawon Pak Hadi nggih. Mugi-mugi rembuk kula niki namun rembukan kok menawi enten salah omong, salah tingkah. Salah nopo segala macam kurang di manusia biasa kok menawi enten kekeliruan kasar rembuk kula kula atah nami pengurus mboten nami mau izong mboten kiai. Nuwun agungipun pamuwutan. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doro. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin warhamna wal muslimin. Allahumma sallimna min afatid dunya wa adabil akhirah wa min fitnatihima wa baliyatihima wa fatihatihima innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, ya Ilahi, ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin suratan tunjina biharin dan ilahwal wal afad wa taqdilana ya Allah jami'al hajat wa tutahhirina biharin dan sayyiat wa tarfa'una biharin dan darajat wa tubalirina biharin rayat min jami'il khairati fil hayatu ba'dal mamatina ta'ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ya Ilahi, ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'al wa usil wa taqabbal sawaba ma qara'na minal Qur'anil Adzim min suratil Fatihah wa suratil Yasin wa suratil Ikhlas wal Ma'udatain wa ma halalna min qawli la ilaha illallah wa ma sabbahna wa bihamdi wa ma hamidna wa istaghfarna ma sallayna ala sayyidina Muhammadin hadiyatan wasilah wa rahmatan min kanajilah muqaddimna hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wa sallam wa sada wa salihin sallallahu fi sultanul arifin sayyidu sya'abdul qadir jailani wa yu'idu alayna min barakatihim wa biulunihim wa bi asrarihim fi dunya wa akhirah sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam سوسان لاروخي عبي محمد حنفي وسوسان لاروخي سوفيات وأولاده ودرياته أجمعين وأسره أجمعين وفروعه أجمعين وعلى كل وأصحاب كل وسوسان لاروخي إخواني محمد سبنو وسوسان لإخواني محمد مصطفى وسوسان لاروخي إخواتي ستي عائشة wa usulsan lalu ikhwani Muhammad Nawawi wa usulsan lalu ikhwati Siti Fatimah wa usulsan lalu ikhwani Al-Had wa Haji Muhammad Iksar usulsan lalu ikhwani Muhammad Sujadi Muhammad Arif usulsan lalu ikhwani Muhammad Safa wa usulsan lalu Muhammad Sifa wa usulsan lalu Siddiq wa usulsan lalu Tauhid wa usulsan lalu Yuda wa usulsan lalu Haji Hamid wa usulsan wa khususan ila ruhi Abi Hamid wa khususan ila ruhi wa khususan ala hadal maksud durriyati Abi Muhammad Hanafi wa auladihi wa durriyatihi ajma'in wa usulihi ajma'in wa furulihi ajma'in wa alikullin wa ashabi kullin khususan ala hadal maksud jami'ala ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin irfa'lahum darajat wada'id lahum al-hasanat wa kafir anhum al-sayyi'at wa adhu jannat malaba wa kumahat ya ayatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbika
radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima subhana rabbina rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin al-fatiha. Ya ini. Kamu tak nak buat tersingkir.